lelintang ngabiyoreng tawang sumunar nyuminari tawono surem sorot titan padang kutu-kutu alakatoko tidem permanem datar nono ngali isi kampung kepirengo suaraning warangga kang mangayet hanyut ing jiwa sinigeg ingkang lumampanahan gantiya kang winuhus boten nyarosaken kawontenaning pegawan Guru Tawono ingkang tumuju wonten ing Guwa Gaib anyarosaken wonten ing Catur Marga Wono Catur Papat Marga Dalan Wono Alas ing dalan prapatan tengahing alas Kyai Nilurah Semar Bodronoyo kadherekaken Bagong lan Besut dasar watak ing Semar ing mriku ngrantos bendaranipun Raden Janaka ingkang tapa Brata badhe gayuh kanugrahan ing mriku Semar tetembangan cak keluarga sarene tengahing alas nembang-nembang boten wonten gamelane boten sekeco lajeng Bagong mangun diwangsa dipun kengkeng mendhet radio ego apa mah tengahing alas nak kambek ya iku ngenteni daramu topo nak ambek reng-reng ya gak ono gamelane wong tengahing alas kok lah banjur cupu nang tas nak aku manggo radio kok oh radio mau iya nak coba setelan kuno nak gelombangnya 87,4 radio yaiku Deni FM nak radio Deni FM iya kok soleh ono kuno nak gelombangnya mbok menawa ono tembang sesideman kok iya mau tak boleh animo sesi demang kok ya dibawani mau dibawani dibintang I'm
bendara Jangan